Saiki kampung iki rada angker ya, Cak. Apa do ngrasakno? Lho, iya aku iki ngerti anak bayi dapat boke ning idul kono kuwi. Kuwi lagi ngemi, Jon. Iki ngerti lampu ning kidul kono pos rondo. Jarpet iki. Kuwi meh pedhot le, kaya kuwi. Ya aku ini malah ngerti ireng-ireng lho, mak rusak jerantah lho malah. Kuwi aku jon mudeng apa ora? Dan aku nek bengi ngerti-ngerti peteng kabeh. Lah kowe nggih bengi ngerti semapok to lek wong jajarke wong kampung no. Yen iki tenan ta, iki cerita angger tenan iki. WC nggone Mbah Darjo kuwi angger tenan. Sapa sing ngising ning kono kuwi mesti sikile nekuk. Angker tenan ngerti tenan. Yen ra nekuk apa kon ndlujur.